iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya turung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakon nampa kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya turung lilo kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bebasane kembang mekar ana ing ati nanging dudu aku sing